berjumpa dengan kami. Muda-mudi Putri Rahayu, selamat jumpa. Kami mengaturkan yang akan menghibur Anda semua. Selamat berjumpa dengan aku yang akan menghibur dirimu. Mohon doa restu lan donga pangestu, semoga selamat dalam pentas ini. Semoga selamat dalam pentas ini. Ayo. Hey. Ayo. Awas. Awas. Hey. Lalalalalalala. Hey, as. Hey. Ayo.
Ayo. Asoy. Pegatan samulat lemu jiwak sang mangsa mangsa becak kasulaya. Ayo.
biasa ya karena ceksannya Mas ya. Nggih ngaturaken dalu dumateng saking para pamriksa inanggung dumateng Bapak Kemijo saha Ibu ngaturaken kula nuwun kula sarumpungipun ngudi rahayu ing samangke taos atur pasugedan panglipur sawentawis wonten ing dalu punika tartamtu nderek mangayo bagya nggih kagungan gati panjenenganipun Bapak Kemijo anggenipun ngentas pitulus nata pitara mokang sepuh amarga Suto Hamiwaha Siwi putrinipun
ingkang asesilih Mbak Rizka. Ingkang dados marang panjenenganipun Nak Mas Bagus Yainal. Yainal Abidin lho sapa ki dawane ra ono. Mas Yainal. Awit saking donga pamuji pangestu Bapak Ibu sedaya akad nikah sampun kalampah kala enjing kirang langkung tabuh 8. Nggih, kok pilih kelentung nggih. Nyuwun pangapunten amargi kawula mboten mriki. Kuwi Mas Aku kok omong dhewe kok ya diguyu dhewe. Iya kadang ya engko ndak kleru jame salah. Cih karena pangyubagya panjenenganipun Bapak Kemijo saha Ibu mbok bilih sowan kawula sak rombongan Ngudi Rahayu ing sak mangkih anggenipun caos panglipur boten trep kalian panjenengan sak keluarga saestu lumantar kawula ngaturaken agunging pangapunten. Lan derek ndedonga nggih Mbak nggih kagem pinanganten kekalih Mas Zainal kalian Mbak Rizka. Nggih, Mbak Rizka. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pikantuk momongan kang saleh lan salehah. Nek dongamu ki cok mandi. Amin. Mawi. Sesuk jadi ditanggapne ya. Nek bayenan ya. Nek. Mawi soleh kados Mas Zainal, mawi solehah kados Mbak Rizka. Mbak Rizka. Amin. Dados keluarga ingkang berkah barokah. Amin. Manfaat. Manfaat kagem kita sedaya. Ya asoy. Nggih, sampun marak sowan wonten ing karsa panjenengan sedaya menika sinden-sindennya Ayu Jakarta plus sinden Jawa Tengah. Saking Ayu Jakarta menika wonten Dik Sapela Panjerino menika. Injih sugeng dalu Mas Heri. Sugeng dalu. Awakmu kok saiki malih lemu. Ya cocok kuwi mau Mas. Cocok ya. Cocok apa-apane alhamdulillah. Maraya iki ndredeg. Ora nek tak ambleki Mas. Ora. Ora soalnya Aja nangis. bojomu. Ora. Wis stop. Bercanda ya. Bercanda. Bercandanya jelek seleketep. Dan sindennya Purworejo Jawa Tengah iki juragane wedhus. Kali gesing juragane apa? Wedhus. Aku dhewe wedhuse Mas. Dalem duren kathah ngriko sing sate tapi nek kula mboten gadah. Wedhus lagi murah ya? Murah Mas. Besok tak njaluk. Murah. Ya. Aku aweh kok Mas wong aku ya ora duwe. Iya. Ki Heni Pramita, ora nggo Rusadi. Lan kasengkuyung audio sound system wonten ing dalem punika Larista audio sound system. Laris terus. Amin. Ugi niki ketua paguyuban. Wah, ketuane iki. Wakil ketua paguyuban. Wah, wakil. Dadi jenengan posisinya sebagai apa? Enggak sebagai seksi apa-apa. wirawiri ngono ya. Seksi konsumsi. Mas Gawene mangan. Di Mas Heri matur sembah nuwun sampun nimbali kula. Ampun kapok. Kapok nek ngene iki. Kapok ya ora apa-apa wong wis lunas. Wis dibayar sik. Iki aku yo tak kelingan iki rigol ora. Rigol. Nggih, sumangga kisah mangke angger gengaken pementasan wonten ing dalu punika. Dumateng Dik Safila dan juga Dik Heni Pramita bersama tim pengrawit Ngudi Rahayu. Pimpinan Nanda CS Saipul. Sing rambutnya abang. Ya. Saarti kok abang ya. Ya ben do digatekke ngono lho. Ya Mas ya, lagu pembuka kesayangan. Heeh. Iki sing agek viral ya jare. Jare bawa kesayangan ya, Bu. Karang mantenan iku dune ya ngono kuwi. Kesayang-sayangan. Sungguh kalian swasana nggih Mas. Betul. Nggih. Mau Mas Enal wis diwelingi aja ndadi. Nek ndadi ya blesoke peceren. Tapi biasane wonge ora nyandang wae tetep ndadi lho Mas. Yes. Awas lho Nal diampet Nal. Nang bawah iki diampet lho. Diamuk bapakmu. Aku diwelingi lek kemeja. Enal nek ndadi tak blesoke peceren syukur. Salahnya akon aku ya tak wirang-wirangke Mas. Mangga. Ngudi Rahayu.
rambalesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi kesayangan bersama Sofi Lebentarina dan juga Henny Pramila. Henny, halo Mas Heri. monggo. Monggo aku isih sayang tresnoku ora bisa ilang Mas jagene tresnamu kaya dene aku kang jaga tresnaku pasti jodoh ora bakalan kurang kalan. Tinggal lagun kesayangan lumantar para kru pengrawit nyanggut dirahayu. Gue pemanasan nih Mas ya. Yuk gak biasa sih. Mas Enal, sok nah ya. Nah, seneng ah. Maksudnya aja rapi meneh, nanggap meneh. Oh iya. Oke. Lanjut mboten Mas mumpung wis ngadeg iki. Ya sak lagu ditarik. Ya. Heeh, mangga. Sarangan Hudi Rahayu.
nanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerono antariksa mituwi ayu sang rina kusuma wijaya aduh Asoy mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerono antariksa mikuwi ayu sang rina kusuma wijaya
iya, iya. Iya, iya. Ayo, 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 ayo. Utak wis metu awas hati-hati coba cedak mengko gak kedupa. Ayo, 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 ayo. Jangan nanti kleru. Ora ini kleru. Dolan kancane. Iki os. Ji Bapak Ibu Sagung para pamriksa mangkatan menika atur kiren Bapak ingkang kesetunggal lumantar